Piye? Iya taton. Yuh, kan. Semplai dong telo kelemen rat semplai. Boy welek. Duh. Ya waret sak mini iki. Sawu nonton di. Ton, ayo cepat. Iya sik to. Iki lho, rampung ning iki lho. Setengah korene iki suarek iki. Oh, jan. Kayak kok. Ini. Ya. Jen. Ya. Nek gur seneng lemune woi. Godhonge tok woi renek. Woi godhonge dene semplai. Iki taline iki. Wegah iki saset-saset ngladang iki ndang tekan omah. Istirahat nang omah. Ojo saset, ojo patuh ngono lho. Ya. Buat. Tunjuknya apa ora? Ya ora tunjukne apa ya kuat ngono lho. Kowe nek kon nunjukne ora tunjukne apa ya kuat. Ya ayo. Belah kono kowe. Aku kan sangko mlakune penak rono. Ambekane munggah-munggah. Tuwek iki ton. Ayo. Oh, bener. Oh, piye lo sampean ki? Lah kok iso piye-piye? Lah sisa lagi kowe kok. Nunjukne kok banter. Kaya empun lho tenan kowe iki. Lah jarene apa sih tak keluarne tenagaku to? Alah. Nunjukne iki mbok ya sing dalon-dalon ngono lho. Nunjukne kok sak pole iki kaya apa ngono lho. Nunjukne iki kalem ngono lho. Nunjukne kok sobet sak penake. Wong mau kan jarene Ayo baleni kok kono. Nunjukne iki sing set ngono lho. Ora anu kok malah. yo ya. Sik, yo. Yo. Apot lho. Ayo Toton. Yo ayo. Yo ayo yae. Aduh. Lah iki apa to emangnya apa to? Tolong banter ton. Apa? Masalah. Kamu tak anu nih motor Ya ya? cepet. Ton. Iya wes iki lho. Apa tuh empuk lho ton. Iya ya, dan ta. Masya Allah. Duh. Iya. Iya ton, nek mau nyekel iki. Lah aku wis nyekeli wis bener. Ngapa takut malah ngantek. Nek mau nyekel iki. Lah aku lo nyekeli wis bener, kok iso aku sing salah lho. Ya sampean kuwi lho. Nyekeli lho kuwi ora bener belas lho. Ya sampean lek ndelehne ora bener, kok iso malah aku sing diseneni lho. Nyekeli. Ndelehne ora alon-alon langsung buat. Apa to toh nek kesel mlaku kok kono kok iso kok dalon-dalon karemu ki piye ngono lho. Ya aku ya wis kenceng lek nganu kok Oh nyekeli cekli montore nek iki. Malah mulai nyekeli sabet apa. Ya aku ya wis kenceng lek nyekeli. Kowe iki Malah apa? What apa ora? ayo iki ditarik kok malah gurung-gurung ae to. Iki montore jane didik. Aduh, Jan. Ah. Kok iso? Iya ya. Ngarep. Ayo. Yo kok iso menceng neh Tun. Lah piye lho apa to? Lah piye? Ukur Wes pi. kok dalane angel. Malah numpak. Ya aku mah kuat kok. Wes, Ki arep numpak nang ndi we? Panduwur. Allah. Kok apa yo? Lah. Yo. Amas. Ya. Ya Allah, polahmu iki lho, Ton. Nek tiba kok malah wong kok Alon-alon.